Oh, dewe dasmu iki dak cepet, cuk. Asu jelon lho, sing tuku iki lho. Oh, lampu merah trabas. Jelon sing teko iki lho. Yayane dak cepet teko nggon. Heeh. Cuk iki. Asu iki. Sepatu ya, Pak Wi? Anggap bakul esnya sudah datang, Pak Mbut. Suwi, Pak Mbut, tekan suwi, Pak Mbut. Itu telepon mau langsung, halo. Oh, tapi dia semua langsung mana ya? Eh, sawaran yang kocak. Maksudnya keburukinnya, kalau tidak jancok. Apa sih diuruki? Kentang. Ya, nyala nih bakul ini. Emang sedeng adamu. Aku yang ngomong lu kena sedeng suntak lo kafe udah besar kok. Oh iya. Ya dibayar sih. Telu. Akeman. Sepiro, Pamat. Nyacok. Kurang pura mas. Ya suka ya mbok kayak nobong jalo api. Untung bakule kayak sabar.